Saking bingungnya dhewe arep masak apa, jadi keputusan iki jerep masak ayam berempah ki lur. Sedurunge nyong gawe ayam berempah ki nyong ceritane kayak mau sibuk banget lur. Jadi esuk-esuk sibuk gawe ini ayam lengkuas lur. Ya alhamdulillah iki ayam lengkuas iki wis rampung. Nah iki gering rebus tok. Nah selain rebus ayam lengkuas bukan ngene nang rebus telur, ana rebus kuah, juga nang kuah lontong juga ngene lur. Nah pokoknya pirang-pirang bahan-bahan iki menung kudu dirapi-rapi nang iki lur. Nah ana cabe hijau, ana cabe merah, ana bumbu nasi goreng juga, ana bawang putih, ana telur juga. Pokoknya ana bumbu-bumbu liyane lur kayak saus-saus iki lur. Lah akeh pokoke lur. Enggak cerita bagi ceritanya ayamnya mateng lur. Nah kayak mau warnanya kuning peket kayak apa jajal. Nah ki ayam nek iki grit tentasi ngono bisa arep mangan ki digoreng iki lur. Selain nyong sibuk mau gawe ayam lengkuas ya lur, ki nyong kon mau gawe ayam rempah juga lur. Nah ki sing nggo mangan lur, ki nggo mangan nggo dewek ki awan-awan ki jajal wis enak nemen kene iki disambeli sambel mentah apa sambel mateng orang ngerti pokoke ana sambel lah enake ke ayam kene lang sambel iki rasane hambar nemen lur, kayak kurang nemen ya lur. Nah iki ceritane ki mateng lur, tapi nggak nggo sambel lemak lur, tapi nyong otomatis kan nggo sambel dewek lur. Soalnya ora seneng sambel lemak ya lur. Dadine luwih apik ki suka nggawe sambel dewek bae, sing enak, sing pedes, sing asin, iku sing manis juga iku lur. Soalnya sambel kayak jujur bae rasane kayak aneh-aneh kayak lur nek menurut nyong ya nek menurut customer sing tuku ya enak dia murah ora ngerti ya lur ya.